Ya Nabi salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Habib salamu alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Habib salamu alaika, salawatullah alaika. Asyaraka al-kawnu bi haja bi wujudi Sabili marhaban marhaban.
سبيلي يا الله كي به نسعد ونرشد يا الله ربي اغفر لذنوبي يا الله ببركات الهدي محمد يا الله ربي بلغنا بجاحي tiket suwarga rekane
Sambil menunggu Habib Ahmad nggih, sing sak niki lagi perjalanan, insyaallah sampun wonten Bangkong Sumber Lele nggih. Dadi sambil ngentosi kosidan riyen nggih. Asik-asik riyen nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Suke tanpa pondo ikdoyo tanpa aji terima mawi pasrah sepi pamri tepi ajri suke tanpa pondo ikdoyo tanpa aji terima mawi pasrah sepi pamri tepi ajri
Ajar lomat seduluran, ya Rabbi bil Mustafa balik waqo sidana wafir lana Sholli ala Muhammad. Direk angkat tangan, Rek. Lho modele kak iki kanggo Kanjeng Nabi. Lah kok izin ngangkat tangan lho ya apa sih wong-wong iki? Ngene tok lho gak popo, ngene lho digawe ngene. Lah kanggo Kanjeng Nabi iki. Lho yo napa sih wong-wong iki? Terus apa terus? Allahumma sholli ala Muhammad. Angkat tangan berjamaah. Belajar sing iman, belajar loman seduluran, ya Rabbi bil Mustafa beli makom si dana walfiralana solawatan rame-rame berjamaah sesarengan sareng Nurul Mustafa katuk asale sokotelo suwe ora patuk ojo lali nang arti mulia arti mulia ala kado asale sokotelo potong ngantuk atine kutu maksa yuk semuanya solawatan re ayo solawatan Yasin
ala Yasin Habibin. Sore sore ya uhailal jundi wal karim.
Suarko katon awe awe rayukane becik ngaji wae dene waya esok tumandang nyambut gawe ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyan diwan terojib anfatayati ratal alami ya uhailal jud diwal karam ora sing tau tak ro Nabi Muhammad saiki wis buka hati saged belajar ngaji derek Habib Ahmad ayo maca selawat marang Nabi Muhammad arep arep syafaat sallallahu sembahyang ora solawat sak terenge kenal Habib Ahmad ora ngerti apa iku syafaat noto ati lan noto insyaallah iman bakal kuat barokahe derek Habib Ahmad iso sambung ten Nabi Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim loro sing tau tak rasa saiki wes oleh tombo tatu sing tau jeroning ati saiki wes gelem ngaji matur suwun Gusti wes buka ati saged belajar ngaji derek Habib Ahmad ayo maca selawat marang Nabi Muhammad arep arep syafaat sallallahu
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Astaghfirullah Rabbal Maraya, Astaghfirullah Minal Khataya, Astaghfirullah Rabbal Maraya, Astaghfirullah Minal Khataya. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alayhi.